Jadi urusan buri, Pak. Yang penting seneng gitu. Enggak tahu lah itu. Tuku piro gak tau dihitung. Pokoknya tuku seneng, Pak. Tuku 5.000 oleh 50.000 lah. Kenapa dicelok Pak Ambon? Jadi mau ngiring, Pak. Ini ono pentol paling enak sak Surabaya Selatan. Wonge biasanya isu ya dodolan. Saiki lek sore ya dodolan. Tole. Wah, ayo wong teko. Jadi yang pertama beli pentol. Yang pentol paling rame Surabaya Selatan. Halo Re, Pak Ambon garis keras endi suarane? Wong iki lek isu ya dodolan, sore ya dodolan maneh, srewegep, telat titike kentekan kon pentole Rek. Isiane ono gorengan sederhana banget sih. Ya ono pentol biasa, pentol puyo, pentol kotak, mari ngono ono tahu goreng pisan Rek. Sing gare pentol Pak Ambon iki enak iku menurutku dike ekstra bawang goreng wake koyo ngene serta bumbu kacange Pak Ambon iki sing suwet depol Rek. Bumbu kacange alus, gurih dicampur saus kecap tambah mantep. Lek nggawa stok iku mesti wake koyo ngene biasane sak jam entek lek dodolan sore. Wonge lek sore dodolan cedek lampu merah Frontex Amayani Siwalan Kerto. Ramah seneng guyon mangkani ruwame pentole. Ya opo gak rame 10.000 sak menake lho. Isian polisi 10.000 sak menake lho. Sosis yo. Ki aku tuku 5.000 sak menake tuku 5.000. Bumbu kacang kenek gorengan iku makin makpiar ngono. Enak sih menurutku. Awak mulai mangan pentol Pak Ambon bendino gak ngarah bosen. Mungkin fans garis kerasnya Pak Ambon ya setuju karo statementku iki. Pokoknya pentol Pak Ambon iki lek awak melihat Frontex Amayani Siwalan Kerto cedek lampu merah sak marine barbershop tolen sebelah kiri buka dari jam 5. Wis langsung rame norene kas kan.